satu-satunya pegangan cewek lanjut dengan beribu atraksi. Ayo bisa langsung mendekat, salto tanpa sirah. Ayo enggak dele ya, ayo yuk belum tepuk tangan, diam yo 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 yo, alon-alon lah. Ayo lah, lo doa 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 ya lah, iyo alon-alon yuk ngisor karpet. Ayo bakal goyang dom Jatimur Tano, ayo tepuk tangan, lo antum, antum silar dikidul, antum silar lah aja, iya alon-alon. Ya, alam-alam yuk. Ayo, gebrak tuh. Lo, gebrak. Ayo, ngisor karpet. Ayo, buka. Ayo, alon-alon. Aduh, lo. Iya, buat tepuk tangan. Ini Bu Fatimah nggih. Jadi kingko kanggo dudukan kancak-kancak mesti ya. Biar gini aja. Biar Bu Fatimah diutus Bu Fatimah sampai tetep ngene. Jadi kingko gak usah salto nang ngisor tikal. Wis ngene bae. Aku sis ben siap. Ini persembahan saka Sanggar Eko Jaya. Lho. Ngopo? Kowe iki gak salto. Ngisor iki karpet mergo. Kok lak ngisore ora karpet gak apa-apa wis salto tanpa sirah.
Gus, pengen nih apa ben lungguh mas-masing kayak persiapan akustik ya. Kok mau iki sing ngutus Bupati Mah lho. Ya kan ngono terus we. Aku ge lungguh karo akustik kuwi. Nek cah SMP aku sanggup aku anu Mas. Nek aku kuwi gak sanggup aku. Weh, cilik ra bareng nafsu. Sekolah sing pinter. Tak lapor nang Pak Edi kowe kok. Oh, ora oleh lungguh. Dadi tetep belajar. Iki senine dhewe. Jebol ya. Iki persembahan saka Sanggar Seni Eko